Dimas Werkudara damar mancung cupeten anggenmu murka karo kakangmu Dursasana. Aku Ngastina Duryudana ngaku kalah. Bratayuda rampung dina iki. Kamukten negara Ngastina lan Ngamarta tak balekke marang kowe. Nanging aku njaluk kakangmu Dursasana wene ana urip. Aku njaluk urip Werkudara. Aku njaluk urip Werkudara, aku tobat diri. Kadangipun kakang Hyang Yaryasena. Pelakon iki sakutuhe dadi wewenange Siadi. Dursasana kok pateni apa tak ndok wenehi pangapura mung Siadi ingkang mentokake. Nanging nadyan mangkono mestine Hyang Yaryasena isih kelingan. Perang Bratayuda iki dadi telung perkara. Sepisan dadi dalan luare nadar. Angka 2 lunasi utang, dene angka 3 ilange angkara murka. Elinga lagi. Elinga nalika Pandhawa Kurawa padha sesukan dadu biyen. Pandhawa kalah banjur Dursasana njambak rikmane Mbakyumu Drupadi. Mbakyumu diseret ana tengahe pasamuan. Nalika semono Dursasana ngremehake drajating putri Mbakyumu Drupadi disikara, digawe wirang, diudari sandangane satemah disorak karo wong pirang-pirang. Nalika lakon kuwi Mbakyumu Drupadi sumpah ora bakal siram jamas lan gelung rikma sadurunge kramas nganggo getihe Dursasana. Yayi Bratasena, kakangmu Dursasana wis tanpa daya lan wis njaluk ngapura Yudha. Apik-apike menungsa kuwi yen gelem ngapura dosaning liyan, apa meneh kuwi dulurmu Werkudara. Werkudara, nadyan wong ngapura dosaning liyan kuwi apik, nanging kudu weruh marang empan-papan. Yen Siadi jiwa Brahmana pancen kudu sugih pangapura, nanging Siadi dina iki netepi dharma satriya ingkang kudu njejekake adil lan bebener jumbuh lawan pranatan lan hukum ingkang ana. Satriya ingkang becik jiwane kudu linambaran jiwane Brahmana ya kuwi sabar lan sugih pangapura Werkudara. Sena yen kabeh keluputan banjur di ngapura, hukum iki ora bakal bisa jejeg. Buktine dina iki akeh sentana lan pejabat negara sing murka serakah wani nyolong bondo negara. Nadyan bareng konangan ya dihukum, nanging tetep ora ana kapoke merga hukumane kurang abot. Jajal upama para pejabat sing wani gaglak bandane rakyat dihukum mati tanpa kena dinyang, mesti ora ana sing wani nyolong bondo negara. Tanpa beda lawan lalakon iki
yen Werkudara menehi pangapura karo Dursasana mesti angkara murka bakal saya nderbala lan ngombro-ombro. Merga hukume ora jejeg lan sing kajibah nindakake hukum atine ora tetek tanurunga wong cilik sing tetep dadi korban. Seno Pripalungguhan iki maragake ora ariken nalarmu glejahan pikirmu. Mangsa borong jeneng sira mangka dadi senopati ingkang wenang nemtokake sakmutuhe tumrap lelakone Dursasana. Kocak kacarita Sang Bima wis datang mangkro tinggal yen netepi jiwa satriya. Mripate mencorong kaya singa barong muruk makantar-kantar praupane. Ngreng gawe giris ambekos nganti kaya naga lemburu pas. Kamangkono digrip Narendra kekalih Sri Duryudana mewah. Sang Punta Dewa mire saking madyaning palagan